Kon ngaret iki kon ngombahi. Pang suju. Gombal aku ngombahi iki kon ngombahi. Kemarin kali ini bening men iki. Mening. Anak gone po ora mbak. Wah, kok kabeh. Aduh kan. Terus kuat. Beh. Gombal tok-tok. Gopo, kuwi kurang menggaya. Plastik barang ngono lho. Bae iki kok. Kasane ndende, gombah dhewe. Mangan dhewe, turu dhewe. Kan enak wong ndek bojo. Masa ana loro. Tapi apa botol kayu? Botolnya aneh, tutupi ngono bening sisane. Matu enek jimate kok botol. Botol ngono kok gua jul-jul ke bawang ngono kok entuk. Duh, awan-awan. Oh, kok ngono. Awan duh. Ben iki menunggu. Raine ngajur. Nyawa apa kowe iki nyawa apa? Nyawa apa? Nyawa apa? Nek musek wale Dawe ben jeruk botol ki mo. Iya, aku ora ngerti. Penak-penak rumah. Lah masuk kene jeruk botol bener botole nang ndi ku mo? Botolnya di botolnya hilang nu kok. Bosok nang manung manang kali. Tulung kali. Nek. Nyawa apa? Aku jin. Jin wae. Ore enak jin raine ireng ki. Apa nek sing kurang? Ajane yo arek sing kurang. Nama gelang golek walang, aku sing berjuang, aku sing ditinggal ngilang. Nih, sampean ale. Biasa. Linggih. Aduh, aku tak linggih sik. Kuru-kuru kowe kemu. Kuru-kuru kowe kemu, aduh. Aku turu penak-penak, ketereti metu dhewe. Aku ora sadar. Mosok kowe jin. Aku jin. Apa enek? Ngene iki jin. Iki jaman modern nek. Ora enek jin-jin to. Apa wong kowe iki aku ora percaya nek kowe iki jin kok. Kowe ngerti watu iki? Lah iki yo watu tak keprokke kowe. Penerangan, mripatmu jembengen sing ngombo. Lah apa kok jembeng? Jembengen sing ngombo. Wah. Kondang tenan. Iki urung sepiro iki. Wah, ganine mlebu kabeh. Kondang tenan. Berarti kowe iki asli jin. Kowe aku percaya nek aku jin.
Lah ki mung kon diwedak iki mu. Sing kunci kok ke minimarket. Masa jin reti minimarket modern ki. Ngono enak. Minimarket. Oh, berarti ku asline jin, asli jin. Asli jin aku. Lah piye ceritane kok iso ning botol iki piye? Aku mbiyen ki diupane wong etan sendang kono. Aku ora iso ngabulke permintaane kono, njaluke sing tenan-tenan. Kon njaluke bojo sing ayu, sugih, ora ngaret. Wonge bagus ora? Wah, kok kethek. Ora mungkin film bojo sing ayu, tapi kowe ora iso ngabulke. Aku ora iso ngabulke lah. Lah mergane apa ora iso ngabulke? Aku wis ngerti dhewe aku jin kere. Mergo nek aku ora iso ngabulke kuwi ya mergo aku kere. Lah kono nesu, aku dilebokke neh cithe dibuak nang kali. Gas terus mau temu komo. Mosok jin nek sing kere. Aku tenan matur nuwun karo kowe. Esuk saiki tak Matur nuwun. Matur Matur nuwun. nuwun. Piye aku arep piye ke? saiki aku matur nuwun karo kowe. Aku wis mau bebaske nang botol. Ambune apek. Ora nek angin-angin blas. Saiki kowe tak kai 3 permintaan. Aneh angin aku ora iso sing mewah-mewah kaya mau sing ngetokke aku mau. Mergone kowe jin kere. Mergone aku kere. Ngene aku saiki aku njaluk kowe iso apa ora iki? Ngilangi korupsi Indonesia kok. Aku ora iso nek kuwi. Wong ngilangi penak aku dhewe ora iso. Ngeburu. Iya iya. Saiki berarti aku mbok kaya anu iki. 3 jalukan atau 3 permintaan. Ya wis aku njaluk mobil seperate. Aku ora iso. Lah piye ra iso jin nek ora iso? Lah aku jin kere. Ah. Saiki ngene. Guyu sisan. Banyu mlebu kabeh nang irung. Aku ora njaluk aneh-aneh. Aku yuk jane kurang percaya nak ngger iki tok. Saiki aku iso percaya tenan karo kowe yo. Yo. Nek Tak kowe kai 3 permintaan. kowe iso nekokke kancaku sing jenenge Poniman. Iso Tak buktekke monggo. buktekno saiki ora perlu mengko saiki aku Pentengen nah mripat. Poni. Piye aku iso reke-reke? Lah aku apa mudeng. Wis sing urung tutup bareng kok malah selok rene. Nah, Asli ki apa Poniman asli? poni mati kok deloken. Lah piye karepmu ki? Lah aku ya apa reti. Lah kakek bacot ilang ngono kowe ilang ngono bacot. Kowe iki ngomong karo Sobadi ngono mongko. Iko enek jin iko ning kene Ora kok. enek wong kok. Matamu iko. Ora enek. Di Ra iso ngwasi kowe iki. Ora bakal iso sing nguwasi aku kecuali kowe ngebebas aku saka botol. Iko enek wong. ora enek Iko jin iko. Ora enek kok. Mosok ora. Ora enek. Lah kanca bilang ngono iki wae jin. Kondang tenan. Mosok botol iso. Poniman iso. Kowe kuwi jek kurang percaya kowe. Tapi aku kurang percaya mosok yo. Jin kok raine ireng. Mau kukuran ki ya. Kowe cek kurang puas. Kurang puas aku. Iki apa? Iki watu iki. Durep lho. Oh iki pedak. Ukuran raiku. Kupure. Dipupurke kabeh. Darahmu ajur malah. Tambah ajur. Lah, nek ngene iki aku rada percaya. Lah, aku kan nak delok-delok kae nggon jari cerita-cerita. Iya, Mak, aku ki mbah-mbah jin ki putih. Semumupur piye ki menang rai kabeh. Nang moto kabeh. Jari kamu puri. Mosok kowe asli jin aku ora Aku percaya. asli jin. Permintaanmu jek pindho. Bisa apa pindho? Pindho. Ngene. Pikiran saya sing mateng. Hahaha. Iki anu yo aku yo.
Aku sepurone wae karo kowe. Iya. Sepurone tenan aku iki. Iya, apa? Aku daripada njaluk karo kowe, aku lu njaluk karo sing kuwasa. Alhamdulillah. Wong sing kuwasa kuwi sing gawe aku urip. Aku luwih percaya karo sing kuwasa daripada karo sampean. Iya, bener. Iki sepurone wae. Yo. Iya. Kowe tak lebokke botol meneh. Ojo aku lebokke botol. Iki sepurone aku daripada musyrik percaya kowe, lu aku percaya sing kuwasa. Tulung aja tenan, aku iki. Tulung aja tenan. Wis mlebu kene meneh mlebu. Koyong iki marai musyrik. Daripada kok tak ingu, aku kena dosane sing kuwasa. Luwuk kaya ngene iki tak buak. Aku ora percaya kok ngene iki. Rumangsane jin apa? Jin kok kere. Jadi aku nak krungu cerita ngono kae juru iso ngeki omah. Wis sepurane wae yo jin kok wis ra kanggo. Terus ombak-ombak ki mau rampung. Wampret.